Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innahum mughraqun. Innahum sak temene utawi dheweke kabeh wong-wong sing do dolim, sing do maido karo awakmu, ngorohake kenabianmu, ora nampa wahyu sing mbok gawa, iki engko cetha mughraquna, bakal dikerem utawa wong kang padha dikerem. Isih maf'ul mughraqun utawa bina majhul. Ae tegese mahkumun den hukumi ngalaihim ing atase dheweke kabeh bil ighraqi kelawan kerem. Dikerem bitaufani kelawan nganggo banjir bandang. Taufan. Ketoke taufan kuwi wis mati ya, taufani ya. Taufan. Wes wong sing dolim-dolim termasuk anak lanangmu sing jenenge Kangan karo bojo wadonmu sing jenenge Wangilah. Kuwi ya melu golongan dolim, melu golongan kufur, bakal melu kerem kuwi engko rasah piye-piye kowe rasah memelas, rasah dadak njaluk aku kon nyelametke anak lanangmu karo bojomu. Wis diklaske. Wis diklaske pokoke. Rondo-rondo isih akeh. Aku sing mburi dhewe mung keterangan tambahan ya. Nek nang kene yo ora ana. Keterangan tambahan. Lho arep piye wis? Iki pelajaran. Pelajaran iku ya ora kudu kok kita niku merasa wis ngibadah marang Gusti Allah, kita niku merasa wis netepi aturane Allah terus duwe ngen-ngen secara ideal akal karepe anak bojo ya kon padha persis karo kita. Ya kadang kala ora padha kok ya. Wong urip ki penuh dengan ujian nih. Nek cara sak ngibadah kita salat durung tentu bojone salat, durung tentu anake salat. Ki agi sak ngibadahan kuwi. Aja neh kok bojo, saiki anak 3, 4 ngono kuwi ora padha kok. Jenengan dhe anak 3, 4 itu ya ora padha ya wen.
Ya ana sing cengkir, cumplung. Sakwet kuwi. Malah sing kopyor dobel kae. Halarang iki nek degan lah iki. Kudu degan sih. Kadang kula kerep banget to kula niku sok disambati. Sok disambati, Pak, kula iki kudu pripun, Pak? Lah napa? Bapakne ya kula sing dadi mbokne ora kurang-kurang le ngandani anak. Kula kan salat wong ya wis SMA. Ya kok ya tetep wangel tenan. Kandhanane wangel tenan. Ngantek kula iki pendak dina mangan budrek lho, Pak, lha ngono. Saking judeke akon anak sing wis umurane SMA kon salat durung gelem. Kula ya omong kita ya jenengan ya garwane jenengan kuwi iki mentoke mingkur ngejak karo ngandani karo akon. Nek wis akon, nek wis njuwahi, nek wis ngandani iki wis. Lah sing gawe gelem niku Gusti Allah kok ya. Lah nek jenengan tuh meksa-meksa gandeng merasa dadi wong tuwa wis ngandani kok dilalae anak ora nampa, wis akon anak ra temandang. Panjenengan terus susah-susah niku padha karo ngrebut ndeke Allah kok ya. Padha karo meksa Gusti Allah niku malah nyuwun ngapunten rada kumalungkung niku. Nang Gusti Allah kok mang peksa-peksa kon gawe supaya anak jenengan iki gelem gara-gara dawuhe jenengan, gara-gara perintahe jenengan. Iki padha karo ya ngereh Gusti Allah to niku. Nek diurutke mang rasake rak padha karo ngereh Gusti Allah. Ngereh iki nggonku gawe ingkung kae ngereh. Oh kaya areh Dik ya. Kula wis sahur nggo ingkung. Lah wau dalu ngaji ning Cepor. Mulih-mulih kok nang montor kula gumbandul kaya apa ya ya. Kok gandul wah kok digawani napa? Nggih, lawuh sahur, Pak. Oh nggih. Tak ongak ngomah ingkung jepupung wae. Ingkung. Gawani ingkung. Ngaji ning Cepor gawani ingkung. Karang ya Gusti Allah welas kok ya. Nah, bar buka ngobrol-ngobrol gek iki engko iki sahure lawuh apa. Ayo nek ra wegah ya duwene ndok ngureng ndok. Duwene sarimi gawe sarimi aku ya wis ngono mingen sak-sake karo sahur kowe kok. Ha wis ngono kuwi lah kok ya mungkin ya nek kaya kula iki sahur sarimi ya ora wangun kok ya. Maksudnya maksudnya iki Allah ki welas kaya. Ya aja sari. Gusti Allah terus wis engko pokoke tak rekane ngono kok ya. Ayo kabeh takdire Gusti Allah kan. Wis, mosok sarimi ki rak ya sahurane wong mburi-mburi kaya aku. Mosok sarimi. Mburi sarimi ra apa-apa agi sarimi lemu kok nek ingkung wo malah mbledak. Niki lho ora usah dadak meksa. Apa sing dadi kewajiban kita niku kita lakoni. Lah mengke keputusan niku wutuh hake Allah.
Garis besar nek wong udu wong iki duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar, ngejak apik elek-elek nang keelekan. Iki engko berlakunya ya kadang kala iso ning jero keluarga, iso ning tangga, iso ning sanak kadang. Ning ya batasane ngejak. Nek ngejak apik batasane mengejak. Lah engko sing dijak gelem apa ora iki wis rasah ngurus kok ya. Lah nek ngejak karepe sing dijak kudu gelem. Elek-elek ya batasane elek-elek. Ha sing delekke gelem mandeg geleran apa ora wis duduake kita. Undeke Gusti Allah kok ya. Nek ngelekke karepe dinut, nek ora dinut nesu. Ana wong ra poso. Kon poso ngayal, wah terus goleke gebuk digebuki. Lah ya ora dong to ngono kuwi lho. Nika nek nang video nika angger awan gantine FPI apa kae sweepingan teko nang warung-warung sing awan do isih buka. Engko warunge termasuk sing juajan do digebuki. Karepe iki poso iki ra oleh ngono kuwi. Lah iki donya iki ana poso ana ora, ana salat ana ora, ana awan ana bengi. Ha mbok bengi kuwi disabeti men ganti awan kabeh. Ora dong donya ya kudu werna loro ben. Anak pengen golek ganjaran mung cukup teko mbok ya awan-awan iki do poso wong iki sasi poso. Nek sing muslim, nek sing ra muslim ngono monggo ngono kuwi wae. Lah kono engko do terus nggih siap ya alhamdulillah. Kono kok le jawab kowe iki ngopo cerewet ki ngono ya ora apa-apa. Lah njak warna-warnane wong sih kon. Ra kepenak nek ati semende ning gone Allah itu penak. Nek isih emosional ki berarti lillahi ta'alane rong dadi. Isih kamanungsan, isih sapa aku, sapa kowe. Nek ngantek isih ndirasa sapa aku, sapa kowe berarti lali wong takon ngono kok. Lah ya to wong sapa aku, sapa? Iki berarti wong lali kuwi wong dengleng kok ya ngono kuwi. Wong takon. Ora ya wis pokok iki akon-akon, ngejak-ngejak. Nalika akon nalika ngejak sing dikon sing dijak gelem apa manut utawa kepara ora ya wis ra kainan. Kuwi ngantek anake barang iki tok ngeten niku, ngantek anake barang niku dikon ngeten niku kok ra manut ya wis ra kainan, tetep ra dosa jenengan. Tetep ora dosa. Le mbok ya salat, le mbok ya ngaji, nok mbok ya salat, mbok ya ngaji kok ya ora temandang. Aman jenengan. Ya wis ora dosa wisen. Tur diganjar, le omong niku ya tetep diganjar kok ya arep anake ra temandang nika. Wis disiapi ganjaran ana nilai ibadah jenenge netepi dawuhe Gusti Allah dadi wong tuwa perintah ning anak, dadi wong tuwa tarbiyah ning anak. Nek wong udu wong wis netepi perintah amar ma'ruf nahi mungkar saman. Nek niate golek ganjaran seneng ngono iki saiki dikon kok ora temandang beneran.